Yarso, kebangi malih kalian kulon Deta dan Madina ing adi coro masak mania mantap. Dinten menika masak mania badhe damel salah satunggalipun kearifan lokal Jawi ingkang awujud dhaharan kalian unjukan inggih menika klepon kalian Dawet Ayu. Semoga dipemasak kawiwitan. Bahan-bahan kangge damel klepon inggih menika beras ketan kali 100 gram, sarem, gendis jawi, rambil parut, ron suji, lan toya wening kali 100 cc. Nah, kamu bisa tinggi meniko, damel pamarni alami saking ron suji. Ron suji dipunajang alit-alit, lajeng dipunlebetaken ana ing lumpang, kanthi dipunparingi toya wening. Pamarni ingkang sampun dados, dituangaken ing lepek. Duh, inggih menika ndamel adonan. Pos ketan dipunlebetaken wonten ing baskom. Lajeng dipunparingi toya wening sekedhik-sekedhik. Mboten kesupen, pamarni alami dipunlebetaken wonten ing baskom. Jeng, adonan diuleni kanthi kalis. Dipun toya wening dipun godhog. Nambi nenggo toyanipun umup, samnika adonanipun dipun bentuk kanthi bunder-bunder lan diisi kalian gendis jawi. Sampunipun toya wening umap, adonan ingkang sampun diblendeni dilebetaken wonten ing panci. Jeng, klepon dipun tiris lan dilebetaken wonten ing krambil parut ingkang sampun dicampur kalian sarem. Kulo lan Yasmin badhe plating. Sampun dados. Masak mania. Mantap. Oke okay guys, welcome back to my YouTube channel. And in this video, I will show you about Mas. Nganggi poso Jawi mawon. Ini video poso Jawi. Nggih, kearifan lokal iku lho. Oh, tugas Mbak Inan. Nggih, Mbak Inan. Lu wis sampean ora pikir niki YouTube channel. Sampai. Nggih, pun niki. Pun niki. Bali mana kalian kula Aditya Suni Kurniawan nang kanca kula. Lang kula niki Hermangku. Kula asli Jogja niki. Sampun di aku lho ya sih sakit sih.
Saat ini lanjut mawon teng mriki sampun iki episode pinten ya Mas? Episode Masak Mania. Masak Mania kok mancing. Lanjut mawon boten lanjut apa? Episode kali nggih. Episode tunggal wau sampun dah. Episode tunggal apa? Keplon. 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 Nah, kula wis sampe niku. Waduh, jangan pikun tenan. Langsung mawon iki. Wonten apa? Bahan-bahanipun yang pertama ini nggih es batu. Sepatu dawet niku seger niku Mas. Seger. Nah, gerpak wae nek ngarani. Adung ngene. Nggih. Nggih. Ane nomor kali iki enten. Iki dawete cendol. Waduh, khas dawet cendol. Marai dawete seger. Wah. Niki napa niki? Wah, iki enten gelis Jawi. Gelis Jawi. Dan niku legi-legine nggih. Nggih, Mas. Nah. Pil mongkal-mongkal ngono. Bener. Niki napa, Mas? Niki sekawan iki enten cincau. Wah, cincau. Ah niki kula ngertos niki napa? Santen putih-putih. Wah, ya, santen takarane terus sampun enten nggih. Dinten niki, Mas? Dipun pirsani. Niki takarane nggih 20 napa 40 batang niki. Sampun pas niki. Niki gelas gelas kosong. Kangge wadah e iki. Oke. Langsung mawon kita lanjutaken damel dawet. Oke, sip, cus. Ingkang kaping pisan langkahe napa, Mas? Wah, niki ingkang kaping pisan nggih. Ini kan sampun nenten santen. Nggih, putih-putih niki supados wadem. Kuwi to nek adem. Suger niku. Seger nane. Niki es batu ini pun dilebetaken wonten ing gelas ingkang sampun isi santen. Wah, niki. Niki kan ben adem niku lho. Seger banget niki. Nggih. Sudah niki prosesnya lho iki. Mlayu-mlayu. Mboten napa-napa Mas. Kandhane mah mlayon iki. Menawi sabar niku mangke tambah enak. Nggih. Sik menek sabar. Ampun iki. Pun cekap semanten nggih secekap pripun mawon nggih mungsu mados adem nih ingkang kaweng kali nglebetaken cincau teng gelas ingkang sampun disediaken nggih setunggal lagi kata mboten napa-napa kali kata mawon nggih men Ciko. Sampun. Sampun. Kurang mana nyobi ini kalau tambah lima. Aduh, gede mana ini lu? Sekawan. Ben genep. Kansal mah. Kansal genep. Becok nih Mas. Bun, enggak ngapain tiga. Ngelebetaken cendol ijo-ijo cendol nggih ngene seger ijo sampun ketok-ketok fani iki secekap seseliranipun diteng nggih setunggal kali mantep nih tiga asih nambah mboten iki malih napa mboten malih ngono nih ijo-ijo enak iki sekawan genep gansal nah oh. Jauh niki nah niki ingkang kaping sekawan ngelebetaken santen ini putih-putih ini santen gini dicur ke gurih kok gurih tuh dari santen kan gurih ya, bener niki suker mana nih mas kok perlu gini jadi pengen nambah buatan nih gue nambah nih gue nambah bup nah ini kita sampun gini gini santan sampun lebet saat ini gini lanjut mawon langsung gendis Jawi nah ini terakhir marai marai lagi nih mongkal waduh ini gini mana nih mas waduh gini aduh niku sepinten nggih niki gendhis cawine niku seger banget niku Mas nah niki empun niki aduh pun nah niki sampun dados dawete wah jan niki nah sakjane Mas pripun tak sing kirang ngene tampilane wonten sing kirang apa iki lah mosok kurang napa niki Mas desa banget waduh nggih jaman nang estetik nah sakniki
abad 20 ini ngurungin kalit tuh so ngurungin so ngurungin kan ini disulap mawon sakit sulap mas wahyu no jadi dawat itu dawat ayu beribun beribun ini sulap mas lo buatan sani lo sulap sani lo mas pin ayu nih mas nah ini kita namun tambah sulap nih kafe sendro mas mau dijang gitu nih buat buatan ini sulap mau pulang buatan sani. Nah ini sama dados. Wala. Dapat ayu. Ger ala. Ecok. Ala nopo po? Acara di sini. Masak. Masak mania. Niku, masak mania. Mancing. Mancing. Nah, aduh nopo niku kula. Suben. Mantap. Telepon kalian. Dewe Tibun. Sampun dados. Tosangrat. Lan terus niku. Monggo dipun kedapi, Bu. Eco sanget. Wah, seger. Kapan-kapan damel meneh nggih? Nggih, Bu. Suwun dinten menika. Kupat duduhe santen, sedaya lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masak mania. Mantap. Apa ini? Telepon kiwil-kiwil. Ya astagfirullah, ya, banget. Ya ampun. Ya sandi mama. Enak enggak, Mas? Rasanya apa, Bang? Manis, manis. Lihat dia tahu apa enggak? Ding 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 ding. Ayo ngater.